kacang hijau ya. Apa itu? Ya kan tentara kan bajunya hijau. Oh ya. Heeh. Nek Lek sing hijau tentara. NU no. Oh ya. Bapakku NU, ibu muslimat, masku Ansar, Mbak Yufataya, Mbak Yufataya. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkat. Oh, atau Mbak, gue berkat. Lagi viral ning anu ya. Heeh, lagi ya? viral. Duh, Koyo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu mangan barang bagusmu dak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Iya. Berdiri Mbak Ridvi. Anu mecah sepining swasana, sepotono to, sepotono. Ayo mecah sepining swasana. Ya Mbak Ridvi. Ayo coba kayak ngapa? Yuk. Ya. Oke. Asik. Wilujeng enjing selamat pagi, good morning, Mbak. Good morning, Mas Wes. Akbar. Musik to sampeyan ki jane kelahiran tahun berapa, Mbak? Tahun 2004. Wah, ya. Ngisor uno. Nggih. Kula 2000. Oh 2000. Nggih. Berarti kaceknya 4 tahun. Selisih 4 tahun. Iya. Panjenengan pancen asline kelahiran Tulungagung nggih, lahir. Asli dari Tulungagung. Lahir Procot Tulungagung. Procot. Iya. Wah, luar biasa. Jenengan pun nikah dereng nyuwun sewu lho niki. Lho, dereng to, Mas? Oh, dereng nggih. Nggih, ajenge. Amin. 7 tahun kas maksudnya. Wah. Suwe men, Mbak. Nek wong lanang nu ndak apa-apa, Mbak. Nek wong wedok iki kadang kula rada telat sithik nu pun dadi rasanan tangga. Oh, ngoten. Lah Nggih. kula asine lanang lho, Mas. Loh, lanang to? Nggih. Mula anu ya kaya gandong barang mau ya. Nah, lek malam ngene iki, lek awan yo tandur bareng. Malah multi talent, Mbak. Multi-talent. Luar biasa. Jenengan mriki wau jujur. Nah, Iya. Kali sinten? Oh. Sama ayah ibu. Wah, tenane ora. Nggih, niku Nggih. ibu. Wah, luar biasa. Pak masih menunggoni? Masih menunggoni Wah, luar biasa. kemanapun. Nyambut gawe tunggone wong tuwa niku paribasane jenengan niku dileki wong tuwa ditirakati wong tuwa. Betul, Wah, rasane lho. marem. Tunggale pira, Mbak Yu? 2 Wah, jenengan barep napa bontot? bontot. Wah, Mas atau Mbak? Mas, Wah, Masih pun omah-omah. sudah. Anaknya Kari- 2. Tak urunge tekak. Wis ero. Iya, kari sampean. Nggih. Muga nek niki nak sing menikah niki sing cowok anu Kopda keluarga TNI Kopda. sedoyo niki. Masya Allah. Bapake sak mbae TNI sedoyo. Berarti ini kacang hijau ya? Apa itu? Ya kan tentara kan bajunya hijau. Oh ya. Heeh. Nek Lek sing hijau tentara. NU no. Oh ya. Bapakku NU, ibu muslimat, masku Ansar, Mbak Yufataya, Mbak Yufataya. Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkat. Oh, atau Mbak, gue berkat. Lagi viral ning anu ya. Heeh, TikTok lagi ya? viral. Jan luar biasa. Ayo nyanyi. Ayo. Ya, ini Apa? aku boleh ditemani sindennya Mas Akbar, boleh enggak? Boleh banget. Ben rame. Oh, Ini iya. kan rodok ngantuk-ngantuk piye ngono. Jadi ben kabehi semarak ngono loh, Mas. Sri. Ayo. 2. Yuk Sri. Jadi bertiga. Anu Sri sik. Ya wes. Ayo Mbak Sri. Nah, mirip toh.
Mirip ta? Nggih. Padha ta? Waduh, luar biasa. Yo pakai ayu sing nom. Ya ndak to. Ayo ibuke menikah. Dan luar biasa. Iki arep menikah nek iki. Niki. Niki. Oh ini calon manten. Iya, Tak doakan semoga lancar sampai hari H ya Mbak ya. Nek calone Mbak Sri menika nggih dalang. Oh dalang, Kanca Masya kula. Allah. Nek sing kagungan kajat menika keluarga TNI. Nek panjenengan niku kriterianya napa profesine? Oh. Nek kula Mas, Oh iya no. terus aku sembarang pokok sing duit akeh ngono lho Mas. Oh, apa lha iki sing ibate duwite ya akeh. Oh, aku sopir ya Mas. Oh sopir. Iya, suka sopir. Ben iso opera. Apa ki lagune berdua? Yo. Dangdut napa? Boleh dangdut. Boleh, heeh. Ya. Nabi do. Asyhadu. Illallah. Iya. Lho kok neng-nengan? Apa? Niku ngandani kibote kon sabar apa lagune Nggih, sabar? maksudnya ini kan minal aizin wal faizin. Jadi kabeh kudu sabar. Iya. Aku ya sabar. Sri, boto-boto masakanmu cek ora? Masih. Obat, aku ora mbok manggakne ning omahmu iki. Yo, so. Aku Iya. kan langsung teng Solo. Oh iya, Ding. Lebaran kedua langsung. Wadah, ya ngono iki wong omah-omah iki wis ngono kuwi. Andum wektu. Iya. Iya, iya. Sabar iki judule. Sabar. Sabar Mas Tris. Janji ora sabar, ya. Ya. Yo, kuncine apa niki? Nah. Oh iki ta. Saben dino asane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mengut lele rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku wis nasu nasu kabeh iso, rasaku tuh nganggo madu tuh manet paras ayu
Mbak Rinvi ngono kuwi sampean ke depan gak duwe pandangan. Pandangan pripun? Mendirikan campur sari dhewe. Oh iya, insya Allah pangestune Mas Akbar. Rinvi Laras, Mbok Rinvi Romo. Kok ngono to Mas? Kok laras ngono to? Loh, biasane Sing rada modern Gen Z apa ya? oh ya jenenge nama lengkapnya apa? Rinvi Ananda. Wah, ya kuwi. Apa? Anu, RA. RA Entertain. RA Musik. Ngono. Musik, ya. Jadi usume mendirikan campur sari sendiri, jadi belajar mengelola. Nggih. Kanca-kanca itu campur sari dhewe-dhewe. Oh, Masya Allah. Wonge panggah. Terus sambatan, Mas. Pinara. Nggih. Heeh.